Gayane lho. Nggih pun digendong. Nggih, sakit mboten? Sakit. Carane gendong niku. Sel. Jadi fotoni ya. Jadi fotoni. Fotonya sama foto enggak? Enggak. Kocok limbah. Sakit, Bang. Oh, ngeten iki sakit. Sok sing kenceng. Tampilan dulu, Bang. Wah, enak banget. Pedes lho. Ya, enak banget nang yo terus. Lagi wedhus nengkleng. Ini buat, oke. Anu napa niku aku lontong apa jenenge? Cap gome. Lontong cap gome. Lontong tumpuk niku. Sate. Atas. Sate nempuk sampe ngenyek sing bakule niku sing godhog suwe niku. Lah terus napa? Gak ada ulan mboten apa. Wah, kula ya. Kula ya kangen. Ngitung ya, Pak. Mangulan wae jenengan dawa-dawa. Ki ping pirang petang bulan lho. Petang bulan pitung dino. Mangulan ra. Petang bulan pitung dino. Weh 5 bulan ngantik niki. Iya. Aceh ta? Enggak gitu. Hitung gini nih gini kan juga. Iki mbae iki tak kira nanti sok. Sok sekali iki kok. Kangen nih. Wong ajeng penting tangi dalane ya. Loh, ngerti ngoten nak dipedho. Oh, jenengan ngerti nek kula teng Tengger. Tepes nggih. Jarene sinten? Loh, jenengan niku bakul gedang apa intel? Kok nek zaman iki mboten nolong. Dalan. Datang mriku ta? Iya. Tepang mboten? Mboten ngertos. Wonge cilik apa gede? Wah, Kalau semanten iki. alah mboten. Linting. Lah niki bojo kula. Sing wingi niku sanes bojo kula. Napa ngomong-ngomong. Sing kriting. Sing wingi niku bupati. Bojo kula sing niki. Lah kula nek mlaku karo wong wedok dikira bojone terus. Lah mboten. Walah tenane. Jenengan teng mriki ke tahun pinten, Dik? Kula. Nggih. 55 menawa. 55. Nggih teng kantor garam mriku. Mriku kan kantor garam terus. Asin. Sewa tujuh. B7. Bade kan Pak Dur terus digene. Betul ke kantor Pemprov niki ya, ke kantor Pemprov jenengan ketan pinten. Zaman gubernur sinten, Dek Men? Daftar. Wah, Beno. Pak Beno Pak Motor jenengan wonten mriki. Pak Hadi Beno niku pensiun ganti daftar. Pak Hadi Beno pensiun. Nggih. Bar pensiun ganti Pak Motar. Nggih, Pak Mutar. Pak Terus? Mutar ganti Pak Munadi. Pak Munadi, terus bar niku Pak Padurita. Pak Parjo. Bener. Terus sinten meneh? Ayo bar Pak Parjo, Pak Wardi. Pak Wardi. Terus Pak Wardi. Pak Ismail gitu. oh iya. Salah. Pak Mardianto. Bapak Rodianto. Terus pas jenengan terus guyu kok ora. Tahu edeng kebetul bujune. Siapa, Mbak? Ya lumayan. Pinggang ini sakit. Bukan mau pinggang, terus mau pijet sama pripun itu tuh. Ini pijat nang Yang pijet sinten? dukun. Bayi. Kakak Sangkal putung wong urane sing putung kok disangkal. Pun niku tok. Pun tambah. sampai rezeki. Amin. Amin.
Jenengan sakniki wis wani pinten?